yo angsih mapuriring kasucanan pindha kumbang ajab sarining tawang susangin ngendi ngone sarta kalihing kangkung manuk mabur suwe ngungkuli trek salopret punya sauran sawe kobuta lepawadyo ning driya mangung
lagune apa? Anjay. Kepi. Rada banter ya. Apa request. Apa? Gala-gala. Request apa request? Ayo iki dari sapa iki? Oke, boleh. Apa bunga desa? Lewung. Ayo ya, lewung ya. Lagune sing apik cah, lagune sing apik. Cah nom lagune. Yo sing modern. Ah, sing modern ki apa sing modern? Walang kekek. Lagune apa lagune? Glek diles ya. Yo. Mas Rendrek. Lagune sing apik. Ting tang. Aja soreng. Yo, Pak Kus, digetak yo. Iki kaya ngopo? Selak bengi. Nabuh. Sing santun. Toto sik. Pak Kus. Bagus. Ora iso. Le joget aja tenanan. Tunggu saweran. Wajib wae lanang wadon ilmu wajib wae lanang wadon nurut ilmu aja leren yen durung Udah akalmu. aja leren yen durung rusak bodohmu wajib wae wadon nurut ilmu wajib wae wadon nurut ilmu aja leren yen durung rusak bodohmu aja leren yen durung rusak bodohmu. Maban. Oke. Dung tak dung des. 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 Dung. Oh. Yo. Ladies ki nggo alat musik, ora nggo dalan tape. Lah iki pekate dadi koyo kendang. Dasar kowe ora. Tak dudu. Des ngene. Dung. Wes ora bakat. Aku iso ngendang niki. Adol tapi. Ayo terus kesek. Piye terus piye? Saiki sing kepiye? Katoke digawe sik katoke.
Maksudnya ready. Oke, mati Gus. Jaluk apa to jane iki wong iki? Apa? Bunga desa. Urung mateng jambune urung apa. Kelingan manis eseme terus kelingan ramadan uyute tresno lan kasih sayange yen karo aton telu duwe hop hop hop. Kowe iki sapa? Sesuk ke kon tuku wireless. Pripun Kanjeng Pangeran Diponegoro. Oh, Diponegoro. Nganu, Radi rono, radi nengah. kabelnya mboten nyandak. Iki ke sound system larang ya, Cuk. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Gegandengan boten enten wirelessipun. Kowe ki ngopo? Jari kan maju. Ya racatin tiarap mah kok tentara. Kae kancamu kae. Wes kene. Kosik ibu. Oke kan ana sing ayu sithik kok kaya ngono to, Gus. Jagong. Tak jagong mriki mawon. Jagong. Sing apik. Nop, kowe iki pikir rasik nop. Terus kowe iki wah kalah merah. Pikir. Kowe. Sahur. Ya, Aku ya gelem lho kuwi. Aku ya gelem lho. Kose. Iki nek wah kok dira iki Mbak Novi wis nes iki. Gus aja. Aja. Ajane penangsange amelu ning wedi mergo direstri. Heeh. Pasing nonton Pak Sudi. Iya. Aja. Pripun Kanjeng? Mohon buka Dik. Pak Sidik ketemu. Nggih, kok opo? Iya. Ngono ya. Es. Bakulan es bengi. Oh, bengi. Mohon buka Dik. Nggih. Iya, anggonmu. Oh. Kepiye anggonmu? Kula mboten pripun. Aku tak rampung sik le ngomong. Oh, rampung. Barmu. Mohon buka Dik. Nggih. Kepiye anggonmu? Padha ngopeni turangga kang ana ing Aku niki kok jejep. Iki action lho, Gus. Action koyo Mbah Sumaker jejet. Bocet kados pekat. Wis, Nggih, yo. kedamelan iki sampun Separe. rampung ning niki nembe Pun kelok. pun kelong niki. Kelok sekedhik. Nggih butuh seneng-seneng to. Wonten ing acara merti dusun mosok mboten seneng-seneng. Yo. Iki nanggon acara Ban semi dusun. Merti dusun ngendi? Banaran.
ngerti dusun. Wow, wali matul hitan. Ha mau anang kono kae aku pas arep madang kok ana tulisan wali matul hitan. Lambene. Lambemu. Apa? Iki kon madang kok kowe amadan. Oh iya le panitiane telat. Bali. Cuk, Yo. kon Bali. Burung. Tak kira nek kon Bali rak terus bae amplop. Ora damplek. Hei. Nggih. Nggih. Kopi anggengmu padha ngrumat turangga ing Jepang kono lan. Nggih pun mateng Kanjeng. Jarane. Sing mateng iki sapa? Nek sing metengi jaran ke sapa? Jarane iki ping siji tok. Lho. Sapa sing siji? Niku Awur ya aku pisan tok. Kowe metengi jaran. Kula pisan. Ayo. Sandaden. kowe metengi jaran kok iki. Niku maksudnya niku. Yo. Yen wis mengkono prajurit menutuke gladan peperangan. Wis sempira dhisik. Tak panggile dhisik. Yo. Minggir. Sampai suarane sampai. Woi, para prajurit. Nene. Sik, Rene. Kore, cempe rono sik, cempe. Yo. Ini aslinya sebenarnya aslinya penangsang iki. Kuwi kan gawe. Yo, sing apik. Soale nek nganu kuwi nganu prajurit sing apik. Aja sak-sake. Yen nyeluk prajurit aja sak-sake. Kowe meneng sik. Wah, aku arep ngomong diselani. Ora sopan kowe. Aku sesuk nek diundang neh ra mangkat kuwi. Kabel Eh? tenan ra mangkat, ora buta kowe. Ya nek ra mangkat ra ngliwet. Apa ganggurane takon jope kapan meneh, Bro? Heeh, ning kadang iki ya beli to aja-aja. Wong kene iki butuh-butuh tenan. Tambah tanggungane pirang-pirang. Ora tuh. Aku ra nyeluk prajurit. Kus. Tikus. Wes. Wes, Kus. Rene sik. Tak omongi. Nggih. Iki ana dit 20.000. Nek tak dum kok ora lotro. Nek Sing 5 apik, Mas, nek 5 lak Mas. ditek sing apik. Gitu ku ciu. Iki bakal cilik-cilik yo sing apik iki, Bre. Mergo Selawe. Heeh. nek arep gelungi ibadah, kan yo ajine misale Kae, sik. ini anak-anak kecil-kecil kan ra cukup. Ora cukup. Yo geri perasaane panitia. Heeh. Tambahi. Mosok bosan. Selawe, lek cong yang ra oleh. Wis matur nuwun dijupuk. Matur nuwun Mas. Diparang iki sing ngene mau. Kayak nang isor surat gedang kayak kok. Ayo. Kayak nang gedruwo nang isor gedang. Nah, Matur suwun tambah rezekine, Mas. Jan laris nang kene laris tenan jan masalah. Matur suwun panjang umur, Mas. Pak Penangsang mugane niku nek sadawira main ajak niki saweran mengalir. Beres niku misale darang Pak Penangsang. Kowe ngerti Pak, nek sesuk kang ngene iku kok amplope ra tak kei kowe. Nyanyi sih. Apa? Mau panjalukane sing nyawer apa mau? Galak-galake. eh? Karo rono. Sekop. Alah keri. Hop. Wes iki drum tok ra ono nyanyi Yo nek. kae Kose. ditane. Kok diketase. Teng. Ayo Bagus. Ngono. Kaya rege. Iki. Digetak. Yo. Yo. Digetak. Cangkeme.
ditutuk drame kuwe. Yo. Yo. Ditutuk drame. Iya. Bergoyang berlari bersama Sadowi Sakti ayo. Dilirik suara kodok ngorok. Dilirik suara kodok ngorok. Mangan kau dong mbok mbok. Mbok. Cilik garing beline kucing. Gede to wow. Beline landak. Beline. Mangga ora. Aja nggawa sing kuwi. Aja nggawa sing kuwi. Hah? Disensor. Ono tak cilik-cilik. Disensor. Siape? Apa? Taline dawa. Kepiye? Sing apik lagune iki. Sing rada ngrep e. Yo, krep lho. Sik, tak eling-eling sik. Kok lali piye? Yo, ngerep saiki. Yo meneh. Serap apa? Yo, bangun tidur, ku terus mandi, tidak lupa aku menggosok gigi, tidak lupa wow. Beline landak. Aja sing kuwi. Wis. Aja diteruske sing kuwi. Ayo, aja ngasingan, ayo. Sing apik iki jenengane berarti dusun ke didelok wong sak desa cilik gede melu nonton sing apik. Bos, Ora kok ngono kuwi. Baleni. Beline landak. aja sing kuwi. Rasantun. Saya iki ndongake sik, Gus. Mau anak kadoan iki dikencengi. Kok iso mblot? Iki kado apa? Kado nggo sapa? Iki brondut lho. Kado brondut buat duduk. Weh, Ki, jane iki nek lah tanggapan ki ana kasih ora to? Ono to. Ya kolore ki dandani. Wasu kok. Weh, aja rasis. Hei, Nek, aja rasis, Nek. Kalem. Kalem. Slow. Unek. Kuwi ketuane. Ketuane. Ora apa-apa. Ah, ngopo? Amplop wis gembel to? Urung. Pakai di ngapunten, Ki. Pegah. Kok amplope ora tak kei kowe. Wis, Pak Kus. wis sik di dongake sik bar iki perang meneh. Nggih. Perang. Aja kula tak dongake masyarakat pikiriye. Yo, bener. Mugi sabibaripun merti dusun, masyarakat Banaran Simrambah kiwa tengenipun sik. Yo burung, amin keri. Amin lagi adus saiki. Mugi-mugi bar acara niki masyarakat Banaran lan ugi kiwa tengenipun saged dipun paringi gemari palo jinawi. Ayam tentrem. Selamat dunia, selamat akhirat. Sing duwe bojo piye sing duwe bojo? Amin. Pak Tikus. Weh. Pak Tikus, iki kan sak Banaran iki kan akeh. Elek ya, Mas, elek. Yo, iki didongake sing duwe bojo, Nggih sing dereng duwe bojo enggal-enggal duwe bojo. sing wis duwe bojo. Pegatan. Waduh. Kok pegatan? Maksudnya sing duwe bojo terus diparingi putra putri ingkang saleh salehah hubungane Amin. tumrap bangsa tuwe negara. Yo. Nggih. Sing lanang-lanang, Wel dadi bocah sing salehah. sing wedok-wedok. Kuat saleh. Oh iya, sing wedok-wedok, Dadi bocah sing salehah. sing bapak-bapak, Sing bapak-bapak sing sabar anggone nglumat bojone. sing ibu-ibu. Sing ibu-ibu tak dongake meteng meneh. Wah, kok iso?
Masa anak masalah orang meteng aku siap meteng iki. Monggo lanjut. Mohon dilanjutaken. Kula tak nganggo kathok riyin. Ridu mawur mangawur awur wurahan tengaraning ajure kong maguro bangsa tatakatya putula warmantri ting turangga esti rakatake Dwaja lelayo saben
Cek. Pasti. Tulung sawah sawah. Wes iki kok meng wong loro, iki kok meng wong loro. Ah, kajeng sing setunggal kesurupan. Sing siji. Loro sing dadi loro. Heeh, sing siji blok terang kathoke mau. Ora. Udutmu. Udutmu sing Sing siji biru. Ora iki nang YouTube ora oleh udut, nang ora oleh YouTube. Ora oleh udut nang YouTube, nang YouTube. Nah, wis kok ono sandaran dulu saran. jaluk. Oke, nang golek apa? Oh iya. Sek. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak Habib. Ono apa kowe kok tulung-tulung? Iki aku. Aku sing penasaran. Itu sing ngomong. Iki. Jakon. Nang ngarepe bendarane kok gojokan kok. Cul. Excel ora kowe. Dapuranmu iki ngopo? Iya, Kudu aku to. Excel iki lho. Kowe iki ngapa wedok dhewe nang kene? Rene, nek iki cocok kene halaman. Saya terima nikah dan kawinnya. Rabi karo Excel ngono kok. Excel kok opek. Ya, Iki eling sing ning omah iki di live streaming roh bojomu. oh tenang wae bojoku wis turu kok. Ana sih ya tukar tambah kok. Apa ana sing gelem tukar tambah karo bojomu ki? Bojo kula niku boys kok. Boy siapa? Wis piye? Boys ki ombo tur gede. Isi Piye apa isi? Is ki lak basa ombo ki ombo. Is ki to basa Inggris. Is the best ki ombo. Tegese bojomu Ombo tur gede. wis. Dadi nek mlebu kolongane ora nyenggol kewa tengen. apa kowe? Kepiye kuwi maksudnya kepiye? Lawange lho, lawange. Lawange tak kira nek sing kepiye ana apa-apaan tulung-tulung. Ra luwes. Kowe ki biasa penangsang ke ra luwes nek tulung-tulung. Wah, aku tak jajak sik Oh iya. dhewe. Ya. Ora kok idolan asli sing dikekrek kupinge sik iki apa sik iki? Sing dikekrek sapa? Kowe dikekrek kupinge, aku dikekrek cangkeme. Ya mau rembugan ora. Ora. Mau ora ana rembugan sapa sing dulu. Wah, kowe rembugane nang jero kekrek-kekrekan kok. Wis ora. Tak aku sik jajal ya. Baleni jajal saka kono. Saka kono. Ya. Oh, Ya le tulung-tulung saka kono. Ya ki. Ya sak tekane mike. Dumeng kowe bayar aku akon sawiyah. Aku bayar kok. Ya. Sahur. Kosek. Aku nek kowe sing ngono ora apa. Iki ki ngopo? ah. Kula kan terkesima. Katok musuhe ada cicing-cicing. Kok katok kok dumeh kene bon-bonan duwe katok basa. Ya tak ganti kamare. Wah, kula gak kru. Nangis, Nangis mancur. Kaya nangis ning nikmat. Ya tidak imik malah gugup. Lirung tau. Bingung ngopo? ketoke kula penak teh mriki timbang teh mriki. Ngamati kene Wis. pasang kono peteng kok ya. Wis. Mohon. Ya, yang minum. Kono ya bakulan ya. Aku nyaut
Aku bantu lho. UMKM. Ayo kuwi universitas kecil metengang. Usahane uang iki. Wis, Ngeten Kanjeng. kepiye? Wau kula nak rumput. Ora luwes. Pindah kene. Ah, iki luwes. Ah, sekono sik. Mikir tinggal. Sekono oleh mlaku. Yo. Kapan Rani saudara bisa senior. Amin. Sik, nek aku arep nambahi bayaran ra iso. Golek sawiran. Kono, ra dirono sik, ra dirono. Lah sawiran wis tak wehke kudu jajal kan. Berarti paling wak dhewe engko oleh bayari wak dhewe iki ceh mampir KSP. KSP. Kok sik, iki nek mampir KSP iki begitu. Tuh. Yo, langsung benang merah. Tolong, ada serigala. Tolong, ada serigala. Lari Upin, lari. Upin-ipin. Oh sik, iki kayak syuting tikus ora upin-ipin. Gimana bros lo? Ha? Jadi jarowit ngomong wi. Lumayan. Iki masih sekaku mo. Pelajaran lumayan. Gopek kuwi. Leh gopek lumayan. Lumayan, saka kiwa. Bar iki ngenteni sing saka tengen. Pak Tikus. Weh. Mas lancar rezekine. Amin. Oke ceweke. Wah, lumayan kuwi, lumayan. Sing dhuwur kuwi kebagian apa ora? Cok, lumayan. Sing dhuwur kebagian apa ora kuwi? Weh. Tenang Dinda, ini untuk biaya kita nikah nanti. Inggris bengi. Ayo wis bengi. Wis. Kok sik apa wis arep ngenteni sing saka tengen? Sing saka tengen koyone Sing ora saka gowo. tengen sampun telas damel ngundang tamu le auman iki. Oke. Yo. Pawan Pekadik. Iki ana opo? Ada duit kok 500. Tulung. Tulung. Pulau wae ora ngrumput. Kowe ngerumput. Ha-oh. Terus Kepiye? apakah malah iya Kiai Saga Otong kudu utik. Wis. Terus Ana opo? wonten pawongan kalih. Ana pawangan loro. Ana pawangan loro. Sopo kuwi, Gus? Sopo kuwi? Pawangan loro kuwi sopo? Ora luwes rasane wis iki. Contoni. Oh iya aku gak gamburi. Aku gak gamburi. Yo. Opo? Iki opo, Man? Opo? Kowe iki ngopo melu-melu? Aku sing nakoni, Cuk. Ojo lali. Yo. Iya, Cuk. Ora ngeten to, Cuk. Aduh caramu. Adi Pati. Sik, iki duite disingkirke sik. Sahur sepuh, sahur. Yo, Wonten pawongan kalih. ana pawangan loro. Terus kula ditangeti. Ditakoni kowe ditakoni kepiye? Terus Ora. Iki nek pas latihan wingi lak kowe ditakoni ana sing nakoni.
Nggih, anggih nek kula ditakoni ya mesti lek ana sing nakoni. Wah, ono iki ora usah melu. Oh nggih, ora sida. Hae. Yo. Ayo. Yo. Terus kula ditangleti. Kowe ditangloti ku piye? Apa kowe abdine Arya Penangsa? Kondur mbok jawab piye? Anggih. Terus piye? Terus nggih. Terus Nggih. Plek kok kula. Oh, ana Penangsa kok suarane kemeng ya. Cok bajune ku piye? Terus kula nak diambil gegaman kawula. Gamanmu disileh. Nggih. Padahal nek gaman kula disileh mesake bojo kula Kanjeng. Oh. Ora. Iki wis metu. Bener to. Oh iki brengos iki. Tengah. Kok nek pinggir koyo ora koyo arep tugulke to, Bos? Wis. Cok bajune ku piye? Terus gaman kula kan diambil. Terus kuping kula aduh. Kupingmu aduh ngopo? Siki lele. Sorry. Wis. Cok bajune ku piye? Kupingku. Kupingmu ngopo? Oh, ada dua. Wis. Yo, benang merah, ana apa? Terus niki kula di Apa? Apa to, Bos? Apa to? Ana apa-apa nih? Apa to? Ah iya. Ana di to. Kenapa nih? Apa to? Ayo nang. Astagfirullahaladzim. Wis iki kalunge prajurit ya, kalunge prajurit. Terus kuping kula. Kok tuwanya jaluk sawiran barok. Wis jam 11. Amalah wis klep bayaran ya. Bar iki sik ono marok burine. Yo. Itu, Bos. Kok sik biasane? Biasanya nang kene. Iya. Ngono sik. Diji kok biayane, Bos. Ayo. Yung. Wis, saiki mundur. Usik. Biosiku. Ono. Ayo kono. Ayo ndang. Pratisan. Ora senior ya wis tak ijak-ijak tenan. kabeh wae para prajurit. Ono nawala suka. Nggih. Ono iki. Yo. Wis. Wis. Lebu. Marai tobok tuane. Prajurit iki kok ngono lho. Iki ana nawala wada dirokno. Lara ping ponan gentaka. Atur marang ngemesti pati kawaku. Rio penang sangkon baakos.
bumi jipang sinuyutan sakum hawa nipon Satrio Juntoro Turasing Kalindro Yati kawulaku kabeh. Hati Wijaya ngalembono marang aku. Ora mung kaliyan yop nang sang kiai bagus. Ananging isana bacute padha dirungokno. Mung setitik cacatira nalikane binangga ing utus pende wonten sarasehan ora ndutono patra pinjai aku kang senen durjana lan angkara trasap apake wong Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.